Panjo bolo Pandhawa byok gumolong mangungsir ring soto Kurawa kambah Kongki Srukatitih meru kalut dening sagunging Ratu Dipati. Kakang Pati tambah ganggang kula nundhu timbalan gusti kula kang suwun ingkang lengser saking pasiban. Jo kancingipun mboten napa-napa kula pitados anak kula Aswata pitados monggo putra prabu keparenga medhar punapa ing dados wigatosipun putra prabu nimbali ing bapa duna sawan wonten kraton Ngamarta. Kacengipun Udawa mboten napa-napa, upami Udawa nesu, Aswata saged dadani kacengipun mboten napa-napa. Nuwun inggih Bapa Duna Bapa. Rawuhipun Bapa Duna sanget putra wayah Ngamarta ngajeng-ajeng rawuhipun awit badhe dipun aturi pirsa bilih mustikaning kraton Ngamarta. Jimat jamus kalimasada ical saking kraton Ngamarta ingkang menika bapa pendhita ngaturi pirsa pinanggih mboten pinanggih kula aturaken bapa pendhita bojo jamus kalimasada ical nuwun inggih. Jamus menika wadahipun kalimasada menika bukunipun jimatipun ical kekalihipun wadah kalian isinipun menapa nami jimatipun kemawon jamusipun mboten ical ingkang ical kalimasada nggih jamusipun mboten ical ingkang kalimasada ingkang ical mekaten Bapa Duna nggih ha menipun bapak sesuai dipun paringake dhateng kenging bapa kepareng bapa nyuwun pangertosan nyuwun uninga menapa ingkang parikedah kula aturaken bapa icalipun dinten menapa siang menapa ratri bapa Duna kula aturaken Ger putra Pangeran Janaka nuwun ing dawuh pangandika Silih rawuh tak aturi semisih sawetara anggone pirak seba pun bapa bakal marak mangarsa piswane nuwun inggih kula dherekaken bapa Hito akar wangsit mindo kombang pangajaping tawang susuwangen dienggone oh
matur katur paduka putra Prabu. Nun inggih Bapa. Sesampunipun pinanggih Bapa dipun paringi uninga. Ecalipun ing wanci dalu. Dalu menapa? Dinten ageng tuin dinten pasaranipun menapa? Ngaturi priksa bilih ecalipun nalika dalu. Dalu respati legi, respati legi. Nuwun inggih. Respati legi, respati menika jenjemanipun wolu, legi menika gangsal. Respati wolu, legi gangsal. Lha menika nuwun sewu badhe kangge ngetang Durjana saking pundi? Lan sinten naminipun si Durjana mangke ing bapa saged nitik saking dalu icalipun Kalimasada. Nun inggih matur ing panun saderengipun bapa. Kula ajengaken nggih putra Prabu. Wolu kalian gangsal menawi dipun gunggung wonten 13. 13 menika angka setunggal kan angka 3 dipun gunggung jangkepipun sekawan. Nuwun inggih. Sekawan badhe kewetang. Durjana saking pundi? Saking petangan sekawan, petanganipun mene saking bumi numpang nusup nempayang. Bumi numpang nusup nempayang. Inggih. Turbawasesa kula aturaken bapa. Bumi numpang nusup nempayang. Menawi dawah bumi menika pratandha Durjana saking kepulo Ngamarta piyambak. Menawi dawah numpang kawula saking Mancanegari yang sampun dados kawula Ngamarta, sampun boyong saking negarinipun manggen wonten negari Ngamarta, sampun tetep dados kawula Ngamarta mriki. Niku ngeng dipunwatani numpang. Nusup menika kawula saking Mancanegari manggenipun wonten Ngamarta nanging mboten gadah KTP. Mboten gadah tondo kawula ing Ngamarta mriki niku nusuh mboten genah panggenanipun bayang boyong kemawon. Nuwun inggih. Nempayang ya niku. Nempayang niku kawula Ngamarta ingkang asring ninggal bumi Ngamarta gesangipun wonten sangkan paran mados rejeki wonten manca negari, manca dusun mangke nek sampun pikantuk rezeki wangsul. Nuju-nuju mboten wangsul. Namung dipun kintokaken rezekinipun dhateng kula warganipun ningkang dipun watani nempayang. Lah mangke dawuhipun menapa petanggang sekawan menika inggih. Bumi numpang nusup nempayang. Awit gunggungan sekawan kula wau saking angka setunggal kalih angka 3 nggih menika 13. Terus ingkang kangge menika dasanipun setunggal, ingkang 3 mboten kangge. Ingkang kangge naming dasanipun setunggal. Lajeng petanganipun naming setunggal, lajeng dawa bumi awin numpang nempayang nusupipun mboten wonten. Wontenipun setunggal dawa bumi yang dadi Durjana mengko tak atung biar putra pangeran Janaka ngger nuwun dawuh timbalan bapa pendhita. Tiba bumi nuwun inggih. Ger nakula sadewa kula nuwun dawuh timbalan paman pendhita. Kula nuwun dawuh timbalan paman. Tiba bumi. Oh nggih. Kula mboten ngertos menapa-menapa ya. Kula tresaken nggih putra Prabu. Sumangga bapa pendhita matuking panuwun saderengipun. Nah. Kok
kalau mau menikah tigolas saking petangan wolu kalian gangsal. Lah kangge medus naminipun si Durjana gampil. Gampil wolu kalian gangsal gangsal kluetang saking aksoro Jawi O no co ro ko niku dawah ko nuwo ninggi paceng kantun ingkang wolu kluetang O no co ro ko doto so dawah so menunggu samun ceto sanget pandungi pun ko kalian so kaki Semar nipas. Kaki Semar Ger putra Pangeran Janaka Ger nuwun timbalan bapa Kaki Semar nuwun inggi Arkudara Purna guruku iye Semar iyo Semar Pati Tambah Ganggeng dawuh timbalan bapa Purna Kaki Semar oh inggi maklo sadewa kula nuwun dawuh timbalan paman kula nuwun dawuh timbalan paman Kaki Semar ko kaki sok Semar nun sewa kepareng dereme terang paman Durna iya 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 ngaku ra piye apa sing durung dingetene petanganipun paman Durna ngemekaten menika mendhet saking primbon menapa primbone pun paman dhewe iki petangan lengkap lengkap kono kene oh nggih lajeng petangan menika karanganipun sinten karanganku karanganku durung tau luput kanggo ngetang sapa jalma ingkang kadurjanan mesti bakal pinanggih pangetang mendhet saka primbon iki oh nuwun inggih lagi sampun ingkang menika kepangipun bapa Durna mangke rumiyin sampun pitados kemawon pitados kemawon Durjana Kaki Semar priyogini pun Kaki Semar dipun pundhut kemawon samangke dipun pundhut pun bobot dari bale mantuk dateng atina menawi dereng nekseni Semar dipun dangu Semar dipun timbali mangke menawi Semar sampun dumugi sinasa dereng wonten buktinipun mboten wonten seksinipun dipun paringi pidana kemawon dipun paringi pidana dipun paringi hukuman mendhet saking hukumipun ingkang bapa ingkang wonten primbon menika hukum napa ing mriki wonten hukum kawan perkawis hukum kerma kermi angka kaping kalih hukum amisuda angka tiga hukum ngejawang kori angka sekawan hukum suduk jemblung nah ini kangge mari pidana datang Kaki Semar gini kok angka sunggal ini kok hukum kerma kermi lampai pun kadus undi kerma menika ron kermi menika uler kula pamiyaken kados dene uler ngrigiti ron tanemaning nusa konangan dipun pites konangan dipun pites nah Semar mangke pun boten perlu dipun punduti bukti utawi saksinipun awit menggah primbon menika boten ate lepat petang petungipun boten ate lepat Semar mangke dipun timbali dipun paringi pidana dipun paringi pidana kerma kermi kemawon nuwun sewu bapa inggih jengkaripun Kakang Patih Udawa kalian Aswatama kadang kula manah kula mboten sekeca dipun rembak salajengipun bab petangan menika mangke menawi sampun tentrem kawontenaning Jawi mbok ngantos dados pasulayanipun Kakang Udawa kalian Dimaswatama. Oh
nggih leres nggih ning petang petungipun nggih menika nawi Putra Prabu menggalekaken anak kula soto leres kepareng medal kasilan sampeyan sampis nggih Putra Prabu nggih. Thank you.